tambahi. Lho iki gedek-gedek lho. Wah iki iso bubar sih do rabi gara-gara iki. Wes pengen? Nggih. Are kapan rabine? Rabimu kapan? Oh mai, oh cek suwe ta. Oh. Cacak niki, Pak. Nggih, wis. Rasa kesusu ya. Waton cepat ya. Oke. Okay. Ya. Yeah. Kapan rabine? Januari. Bojomu sing ndi? Lho tak kira sing iki. Aja kleru lho. Iki ditandai, Bu, ditandai, Bu. Oh, gandenge kleru engko. Lho karo iki, Mas. Weh, nggih. Wis nembung karo wong tuane. Entuk ya. Kok malah ditari? Pancen resiko wong ganteng kaya sampean iki ya ngono kuwi ya. Ketemu nang endi? Colomadu pas piknik. Event nonton bareng nonton apa? Oh, nonton konser nang Colomadu. Kuwi joget-joget. Hah? Wah, ngono, sing joget-joget iki terus gayane tiba ditampani ngono mesti. Wah, lok banget deh. Ya ya. Kowe seneng tenan. Karo bojomu seneng tenan calonmu iki. Wala tenane. Ngerokok ora, Bro? Ngerokok ora kowe? Hah? Parah. Ora rokokmu iki tuku apa njaluk wong liya? Pas sing parah kuwi ngrokoke banter jukuke nggone wong liya iki parah. Ning ngerokok. Umpama ya, umpama. Menjelang pernikahan setidaknya 3 bulan. Kamu berhenti dulu merokok agar nanti ketika kamu menikah dan kamu berusaha keras untuk menghamili istrimu, kan gitu ya, berusahanya kan keras ya, agar bayinya sehat. Menurutmu oke apa enggak oke? Ya kalau demi keluarga satu minggu berhenti enggak apa-apa lah. 3 bulan kok satu minggu loh. Pemeriksaannya 3 bulan tuh Pak Dokter? Nah, 3 bulan sebelumnya Bro. Saya naik pes 7 lah, pes 7 bojomu ngerokok apa orang ngerokok? Mboten ngerokok Pak. Iki bojomu love banget mbak kowe lho, kowe mesti dijaluk. Masa wis wong cinta, urusan kon mandeng ngerokok ora piye kowe? Pun Pak, dah turun menurun apa? Hah? Dari kakek nenek. Oh, ora tekan kakek nenek, iki sing njaluk iki bojomu. Lho kowe cinta apa ora? Ya seminggu Pak, seminggu berhenti ngerokok apa? Tambahi. Lho iki gedek-gedek lho. Wah, iki iso bubar sih do rabi gara-gara iki. Ya, nggih. Kurangi sik rokoke. Oke, Bro. Terus, Pak. Kurangi, ngurangi ngene koncone. Sedina piro rokoke? Satu, Pak. Hah? Satu, Pak. Oh, satu pak kuwi. Kurangi siji tok wae. Sesuk mudun-mudun sedina siji. Terus sesuk separo. Ya. Bar kuwi mung seprapat. Ono terus baru gue orang rokok, oke ya, tenang lo, ora, oke, selamat ya, wes tak tunggak kesehat, ya, selamat ya Mbak ya.